Weh, sulap. Lanang apa wedok to? Wah, lanang, cuy. Lanang. Montore apik yo, menyita perhatianku. Emang enek montor sing enggak apik. Kabeh kan apik. Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Poh. Yo, Ibu. Wah, Bu. Uy. Gelak kena macrot. Lah, tenang toh. Cerot. Mas. Wah, kayak tebune, Len. Dia kayak gulo. Gulo ini lagi ngopi. Cuy, lah ketemu aku nang dalan aku diwe kopi tuh, cuy. Aku lo neng kene udan-udan kademen sensasi. Oh. Itu dor. Awe. Ya. Sopike isin saloke Blitar truk stel poh wabet iki wabet engkuk ngono engkuk.